Abtadi ngawiti sapa ingsun ngawiti kitabi ing kitab ingsun kitabi ing kitab ingsun rupane hada iki kitab ai Fathul Qorib rupane hada iki kitab Fathul Qorib wallahu hali utawi Allah iku ismun aran utawa nama lidzati kedue dzat iku ismun asma utawa aran lidzati kedue dzat al wajibi kang wajib wujute al wajibil wujudi kang wajib wujute warahmanu hale utawi lafat ar-rahman iku ablahu luweh banget sempurnane minar rahimi tinimbang lafat ar-rahim jadi niku biasane nek awal kitab niku diawali basmalah niku ana sing ngomong basmalah iku basmalai musannefe ana sing ngomong basmalah iku basmalai sing ngaji iku cek khilaf. Dadi ana sing ngomong basmalah iku basmalai musannefe tapi ana sing ngomong basmalah iku basmalai sing ngaji kaya dene basmalah nang Al-Qur'an niku ya khilaf. Ana sing ngomong basmalah nang Al-Qur'an niku bagian dari ayat. Contoh Fatihah, awalnya kan basmalah dhisik, sadurunge alhamdulillah. Lha iku basmalah iku ana sing ngomong bagian dari ayat, berarti Fatihah diawali basmalah. Nek enjene nganggep basmalah iku bagian dari ayat. Ana sing ngomong mboten bagian dari ayat. Fatihah iku mulaine ya alhamdulillah. Begitu juga kitab yang ngono. Sampe nek nganggep kitabe mulaine alhamdulillah, ya berarti sampean anggap basmalah itu bukan basmalah bagian dari kitabe basmalah musannefe utawa basmalah isok basmalah musannefe isok basmalah sing ngaji. Kitab sing jelas iku diawali alhamdulillah, iku sing paling akeh pendapate. Soalnya sunnah ngarang kitab iku sunnah diawali alhamdulillah, terus mantun ngonten sholawat, mantun ngonten isine kitabe utawa mukadimah. Biasanya mukadimah iku mek promosi tok. Mantun ngonten isine kitabe kok ditutup sholawat, ditutup hamdalah, iku hukume sunnah. Nek donga sunnah, nek ngarang kitab iku tata kramane. Ana ilmune gawe bahas ngonten niku enten. Salah satu nadomane iku waqti itu abi hamdin lil ila sana alaihi sumasan nabi sholat. Bahkan sunnahe tata kramane nek donga bila ta'awudin wala basmalatin qablu. Sadurunge gak usah dikei ta'awud, gak usah dikei basmalah. Sunnahe nek donga langsung alhamdulillah, muji nang Allah, terus sholawat, muji nang Kanjeng Nabi, bebas hamdalahe. Sing penting muji nang Allah, iso alhamdulillah, iso hamdalillah, sholawate ya bebas. Pokoknya muji nang Kanjeng Nabi. Iso sallallahu alaihi Muhammad, iso Allahumma sholli ala Muhammad, bebas. Iku tata kramane ngono. Nek donga iku hukume sunnah. Kecuali nek dungane iku ijazahan tekok guru kudu diwaca ngene. Kan ana biasane. Ijazahan iku gak oleh ditambah-tambahi kan biasane. Kudu diwaca ngene donga iki. Ngamalane kudu ngene. Lah ketika iku ijazahane gak ana hamdalah, gak ana sholawate. Lah iku sampean ya apa? Sampean ngamalane manut guru ta tetep sampean ngamalno tata kramane ben oleh sunnahe dikei hamdalah ta sholawat. Iku oleh milih, nek dungane ijazahan ngoten niku oleh milih. Nek sampean milih manut guru berarti ta'adduban tata krama nang guru. Nek sampean gak manut guru, ya tata krama nang Kanjeng Nabi. Ana hadise iku soalé. Ngamalno sunnahe Kanjeng Nabi, hamdalah sik terus sholawat. Iku sunnah. Lah iku dianjurno ambek ulama-ulama ketika ngarang kitab, ketika pidato, ketika khutbah. Pertama kali ojo lali muji nang Allah, terus sholawat. Kan bahkan nek khutbah itu dadi rukune kan. Rukune khutbah. Hamdalah, sholawat, wasiat takwa, ayat Al-Qur'an, ndongakno mukminin, mukminat kan dadi rukun, malah wajib nek khutbah kan. Nek donga sunah, hamdalah sik. Dadi sampeyan nek iso nek donga umum misale dongane iku gak wajib diwaca kudu ngene misale. Ha iku nek iso kaya ana hamdalah, kaya ana sholawat. Lah iku nek cara sampean ngaji kitab lintune, lapo kok dikeki hamdalah, dikeki sholawat? Soale salah satu sebab donga disembadani Gusti Allah iku nek ana sholawate, nek ana hamdalahe.
Sing ngabulno donga kan Gusti Allah. Lah sholawat iki kan Kanjeng Nabi nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan kekasihane Allah. Bahkan Gusti Allah iku sungkan nrimo nek ana jenenge Kanjeng Nabi ketika ndonga. Makane sunnah nek ndonga iku hamdalah sholawat. Ngarang kitab dianjurno hamdalah sholawat baru isi kitabe. Biasanya isi kitabe promosi sik titik manten-manten langsung nang intine kitabe. Tergantung kitabe yang dibahas apa nek fikih ya fikih. Anggo manten-manten terakhir ditutup sholawat hamdalah. Nek biasanya nek penutupi biasanya wis bener. Rata-rata penutupi kan wasallallahu walhamdulillah. Donga yang ngono penutupi yang ngono, kitab yang ngono mesti ana sholawate terus hamdalah. Sing pembukaane biasanya sing kapatek ngerti tata kramane. Dadi hamdalah sik manten-manten sholawat. Bahkan bila ta'awudin wala basmalatin, ojo diawali ta'awud, ojo diawali basmalah. Nek diawali ta'awud basmalah malah gak ngamalno sunnah. Tapi masalah basmalah, masalah ta'awud kebiyen iku wis khilaf. Kaya basmalah nang Al-Qur'an kan khilaf. Bagian dari ayat tagak, cara sampean. Basmalah nang Al-Qur'an niku sadurunge Fatihah iku termasuk ayat tagak. Nek sampean nganggep iku ayat berarti Fatihah diawali basmalah. Ngono kan? Nek sampean nganggep itu bukan ayat cuma sebagai pemisah penghias, berarti mboten ayat. Nek cara nek aku setuju malah bukan bagian dari ayat nek basmalah iku. Tadi untuk membedakan utawa untuk memisah antara surat iki ambek surat iki utawa sebagai penghiasi Al-Qur'an. Basmalah iku. Soalnya apa-apa nek diawali basmalah kan barokah sih. Kitab yang ngono diawali basmalah. Mulai kitab alhamdulillah niku mulai ini. Lah basmalah iki isok basmalah musonef, isok basmalah sampean. Alhamdulillah utawi sakabehane puji, iku lillahi tetep keduwe Allah. Iku lillahi tetep keduwe Allah. Iku lillahi tetep keduwe Allah. Huwa sana'u ya iku kang ngelem. Huwa utawi alhamdulillah iku asana'u ya kena. Jadi tarkiban niku iso macem-macem. Sama nek ngerti nahwu sorob, sama narkib model apa iku iso. Sing penting tanggung jawab. Jadi sampean meneh nek maca ya, sampean gak kudu padha ambek makna sing tak waca. Meneh lho, masih kitabe sampean kosongan gak apa-apa, sing penting iso maca. Dan iso tanggung jawab. Cara sampean waca ngene iku alasane apa? Kok macane ngene iki alasane apa? Jadi kitab iki soalnya iso diwaca macam-macam. Sing penting sesuai kaidah. Gak oleh keluar dari kaidah nahwu sorob, gak oleh ngawur maksudnya. Jadi sampean model sampean dadekno apa monggo, sing penting ana alasane. Sampean ngerti kaidahe. Wa sana'u ya iku ngelem. Allahi ta'ala ing atase Allah ta'ala. Allahi ta'ala ing atase Allah ta'ala. Ngelemi bil jamili kelawan bagus, bil jamili kelawan bagus. Bil jamili kelawan bagus. Ala jihati ta'dimi ing atase arae ngegungaken, ing atase arae ngegungaken. Tadi alhamdulillah iku ngelem nang Gusti Allah saapi-apike. Tadi hamdalah iku ngelem nang Gusti Allah saapi-apike. Tujuane ala jihati takdim, tujuane ngegungno Gusti Allah. Nek sampean gelem muni alhamdulillah iku tandha sampean syukur nang Gusti Allah. Nek sampean syukur nang Gusti Allah ya la ing syakartum la azidannakum. Mestine ditambah nikmati ambek Gusti Allah. Kaya ngarang kitab misalnya ben kitabe barokah, ben ditambah ilmune ben manfaat, makane dikai hamdalah. Kaya sampean dadi menungso misalnya oleh rezeki muni alhamdulillah, iku bukti nek sampean ngegungno Gusti Allah. Bukti sampean ngelem nang Gusti Allah, tujuane ngegungno nang Allah. Wong sing ngelem nang Allah ala jihati takdim dengan tujuan ngegungno Gusti Allah iku diarani wong sing syukur. Lah bukti syukure muni alhamdulillah. Setidake cangkeme sing syukur alhamdulillah senajan tok atine gak. Kan gak mesti sih. Kadang wong muni alhamdulillah iku lambene tok sing muni alhamdulillah tapi atine mboten. Kan ana sing modele ngono. Makane nikmate sing dikekno Gusti Allah nang hamba ya beda-beda. Cara syukurku sak pira? Sakmene iku Gusti Allah ngekeki. Semakin banyak bersyukur Gusti Allah ngekeki tambah akeh. Rabbil alamina ay malikil alamina. Rabbi kang mengerani ay malikil alamina tegese kang
ngratoni pira-pira wong alam kabeh. Rabbil alamina kang mengerani pira-pira wong alam kabeh. Ai malikil alamina tegese kang ngratoni pira-pira wong alam kabeh. Dadi Rabbi ambek Maliki iku padha ae. Iku jenenge jumlah tafsiriyah. Ai iku alat tafsir, Rabbi iku sing ditafsiri, Maliki iku sing nafsiri. Dadi Maliki statuse mufassir, Rabbi statuse mufassir lah. Nek nang nahwu sorof kan ya ana. I'rabe padha, Rabbi ku i'rabe jer, Maliki ya kudu jer. Sakwuse ai Maliki ya kudu jer ya jer. Jadi antara mufassir ambek mufassir lah padha jere. Tapi nek sampean maca Malika yo nek duwe alasan gak apa-apa. Sing jelas maca kitab iku sampean gak kudu padha ambek sing tak waca. Bahkan aku biasanya nek nyemak tam-taman lah dicek situk-situk kitab sih. Nah, aku gak kudu kebek nek aku sing ngetam maksudnya. Nek aku sing ngetam masih kon kosong kan gak apa-apa. Sing penting pas tak kongkon maca iso. Wis syarat iku. Dadi sampean kitabku gak ono maknane blas lho. Gak sampean tempel lho gak masalah. Tak tam. Syarate nek pas wayahe ketok bolong sampean iso maca. Jadi gak kudu sampean kitabe bok tapi sing ngeboki iku duduk sampean dhewe. Utawa sing ngeboki kan kadang-kadang arek pondok iku lak ditembelno kancane ngono iku sih kadang-kadang. Kadang iku ditembel dhewe kadang gak iso maca kadang-kadang. Padahal itu tulisane dhewe gak iso maca apa maneh tulisane kancane ngono. Makane nek aku tam-taman niku gak penting kitabe bok tagak. Sing penting awakmu iso maca tagak. Dadi apik tagake tam-taman niku ya tergantung iso maca tagak awakmu. Makane nek arek-arek nek aku sing ngetam biasane gak kudu kitabe kebok kok. Sing penting iso maca tagak. Gak apa-apa masih kitabe gak kebok gak apa-apa. Sing penting dikongkon maca iso. Lamun nggoku wis iso tam, maksudnya wis tam wisan. Sing penting iku mang dikongkon maca iso maca. Bi fathil lami kelawan maca fathalami. Kelawan maca fathalami, lami al alamina. Iku lami diwaca fathah. Wa hale utawi al alamina iku kama kaya keterangan kala kang dawu. Iku kama kaya keterangan Silaima kala kang dawu ing Mas sapa Ibnu Malik. Ibnu Malik ya nang ngene Alfiyah. Wa huwa iku ismun ya iku isim wa ismu jam'in utawi al alamin iku ismu jam'in isim jamak utawi al alamin iku ismu jam'in isim jamak jamake lafat alam al alamin pira-pira wong alam kabeh. Nek mufrate alamun, nek jamake al alamin khosun kang tertentu iku khusus biman kelawan wong. Dadi al alamin pira-pira wong alam kabeh. Nek manane kan ngono, makane isine wong akeh. Makane isim jamak. Yaqilu kang duweni akal sapa man. Yaqilu kang duweni akal sapa man. La jampun ora jamak. Dadi al alamin ku isim jamak, duduk jamak tapi isim jamak. Soalnya khusus gawe wong sing duwe akal. Beda ambek jamak. Nek jamak kan iso duweni akal, iso gak duweni akal nek jamak. Tapi nek isim jamak iku sing duwe akal. Lah pokok isim jamak soalnya digawe wong khusus, wong sing duwe akal. Makane al alamin iku isim jamak, duduk jamak. Yo bentuke jamak memang. Cuma isim jamak iku. Soalnya isine wong-wong sing duwe akal. Wa mufraduhu lan utawi mufrate. Nek al alamin pira-pira. Mufrate ijene, wa mufraduhu lan utawi mufrate al alamin iku alamun, lafat alamun. Nek alamun wong alam siji. Nek al alamin pira-pira wong alam kabeh, do pira-pira wong alam akeh, do pira-pira wong alam kabeh. Bi fathil lami kelawan maca fathai lam alamun. Kelawan maca fathai alamun. Soalnya nek di kasra kok dadine wong alim. Alamun iku wong alam siji, wong alam tapi siji.
ya alam semesta, wong siji tapi nek alamun. Nek alamin kok kabeh wong sak alam semesta. Iku alamin. Tapi nek alamun situk tok isine. Nek alimun wong alim bedone, soale alamun wong alam siji iku belum tentu alim, ngono lho. Kan wong iku lak gak mesti alim sih. Makane beda nek dikasro lami wong alim, tapi nek di fathah lami alamun wong alam siji. Wong siji lah maksudnya. Kan yo gak mesti alim. Makane harokat iku menentukan makna. Jadi sampean maca harokat ngono iso salah maknane. Harokate salah. Harokate salah iso dadi maknane berubah. Jadi padha-padha lafate padha mek beda harokate tok ngono maknane wis beda. Bi fathil lam kelawan maca fathah lam. Li'annahu krana stuhune alamun iku ismun isim amun kang umum. Jadi isine umum. Alamun iku wong alam, isine umum. Siji tapi umum. Iso digawe sapa ae. Lima keduwe perkara siwallahi kang sakliyane Allah. Sing jelas isine sakliyane Gusti Allah. Wal jam'ulan utawi jamae iku khosun kang tertentu. Tapi jamae nek alamun kang wong alam siji tapi umum. Nek alamin pira-pira wong alam kabeh. Khusus iso umum. Umume soale bentuke jamak, khususe soale khusus digawe wong sing duwe akal. Nek alamin kan isim jamak, khusus digawe wong sing duwe akal. Jadi alamin itu mengecualikan wong sing gak duwe akal. Soale khusus digawe wong sing duwe akal alamin kuwi isine. Biman kelawan wong yaqilu kang duweni akal sapa man. Yaqilu kang duweni akal sapa man. Wa sallalan mugi paring rahmat takdim. Aku nek maca kecepetan ta? Lah wis kelas 2 liya gede-gede sih. Makmu nek kecepetan. Nggih ta? Gak maksudnya mukadimah iki lak lafate maklum. Ta akeh sing jek nyar, jek tas mondoke kelas 1 alia. Lak rata-rata mondoke ket sanawiyah sih. Wasallalan mugi paring rahmat takdim ya wis rada tak pelano titik. Tapi kok suwe-suwe ya tak cepetno lho. Nek tau titik-titik macane terlalu lambat iku lak gak khatam-khatam mulian. Tapi mangke jek ono kok kelas 3. Kelas 3 nggih tetep gawe Fathul Qorib. Kula yo tau takon, Mas, arek-arek iku sing penting ku khatam. Tau takon nang ngene Gus Safik, nang ngene Gus Nafek, Gus Wafi. Tak takoni. Iku targete iku khatam kitabe apa targete iku ngejar pemahaman? Tahu tak takoni. Nek jenenge targete khatam yo tak wacae sing akeh keterangane gak usah akeh. Tapi nek targete gak khatam, sak oleh-oleh macane berarti targete pemahaman yo berarti aku nyantai macane. Sing penting paham. Cara sampean tak tawari, sampean milih khatam, maksudnya milih oleh akeh tapi keterangane mek didik, ta milih macane ae gak akeh-akeh sak oleh-oleh, sing penting ana keterangane. Sing penting nek iso paham. Milih dia. Milih paham gak milih khatam. Soalnya biasanya arek pondok nek gak khatam ku gak enak. Biasane ngono. Wassalam lan mugi paring rahmat takdim, lan mugi paring rahmat. Sapa Allahu Allah, sapa Allahu Allah. Wassalam lan mugi paring rahmat sapa Allahu Allah, wasallama lan mugi paring keselamatan sapa Allah. Lan mugi paring keselamatan sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad an-nabiyyi kang dadi nabi. Rupane Muhammadin Muhammad an-nabiyyi kang dadi nabi. Dadi lafaz shalla iku maknane ana 5. Shalla yusolli sholatan iku maknane ana 5. Sing pertama maknane salat nek disandarno nang ibadah. Jadi sampe nek disandarno nang ibadah, bu ibadah apa ae? Ya ibadah 5 waktu ta ibadah napa mawon. Salat pasti maknane salat. Nek disandarno nang ibadah. Tapi nek kaya iki mang sallallahu kan disandarno nang Gusti Allah. Shalla iku maknane rahmat. Iku kok penting digawe memahami kitab utawa memahami napa mawon. Shalla nek disandarno nang Gusti Allah maknane rahmat. Tapi nek disandarno nang Kanjeng Nabi kaya sallu ala nabi atau sholat ala nabi misalnya atau sallu ala nabi maknane sholawat nek sandarno nang Kanjeng Nabi. Jadi sholat dimaknani sholawat.
Tapi nek disandarno nang malaikat iku maknane istighfar. Misalnya sholat al malaikatu, atau sholat biasanya sholat al malaikatu, lah iku sholate maknane istighfar. Jalukno ngapura sapa al malaikatu malaikat man ing wong misale. Sholat nek disandarno nang malaikat maknane istighfar. Tapi nek disandarno nang sakliyane iku mang, sakliyane ibadah, sakliyane Gusti Allah, sakliyane malaikat, sakliyane Kanjeng Nabi, berarti kan isine menungso. Sholai bi makna doa. Jadi misalnya sholat ar-rajulu utawa sholat Zaidun ila Umarin misalnya. Sholai maknane donga. Sholat ndongaake sapa Zaidun Zaid ila Umarin maring Umar. Soale disandarno nang menungso, iku sholat maknane donga. Nah, iku sampean nek paham makna iku luwih gampang kok mahamine. Tadi kaya ngenten iki, semoga Allah memberikan rahmat, takdim dan keselamatan kepada junjungan kita Muhammad. Tadi ngono cara nek muratane utawa terjemahane. Soalnya disandarno nang Gusti Allah isine rahmat. An-nabi kang dadi nabi. Huwa utawi nabi bil hamzi kelawan hamzah wa tarkihi lan ninggal hamzah iku insanun menungso. Sing dimaksud nabi mbok gawe hamzah mbok gak gawe hamzah iku insanun menungso ukhiya kang den paringi wahyu ilaihi maring insanun apa bi syar'in syara'. Jadi dimaksud nabi iku menungso sing dikei wahyu rupa syariat iku nabi. Nabi ku sapa? Menungso sing dikei wahyu rupa syarak utawa rupa syariat. Yuk malu kang wis mulai ta Mang Lek. Jam kedua ya. Yuk malu kang ngamal sapa insanun bihi kelawan syarak. Bihi kelawan syarak. Wa illam yukmal lan senajan ora den perintah sopo insanun lan senajan ora den perintah sopo insanun bita beli riri kelawan nekaaken to nyampeaken kelawan nekaaken to nyampeaken syarat. Fa in umira mongko lamun den perintah sopo insanun mongko lamun den perintah sapa insanun bita belirihi kelawan nyampeaken utawa nekaaken syarat kelawan nyampeaken utawa nekaaken syarat ya fanabiyun mongko aran nabi wa rasulun lan aran rasul aidon. Dadi diarani nabi mbok gawe hamzah mbok gak, mbok nabiyun mbok annabiyyu, mbok gawe hamzah tagak iku menungso sing dikei wahyu rupa hukum syariat. Hukum syariat iku mang diamalno ambek menungso iku mang. Lah iku jenenge nabi. Senajan to gak diperintah nyampekno. Sing jelas nabi ku tetep ngamalno hukum syarat. Sing kei hukum syarat sapa? Gusti Allah syarek. Sing kei hukum syariat Gusti Allah. Dadi ana menungso kok dikei hukum syarat ambek Gusti Allah. Mantun-mantun menungso iku ngamalno hukum syarat iku mang. Ha iku diarani nabi. Mbok diperintah nyampekno mbok gak. Maksudnya diperintah nyampekno nang umate tak gak. Iku diarani nabi. Ketika menungso iku ngamalno syariat, tadi menungso dikai hukum syariat ambek Gusti Allah, ngamalno hukum syariati terus kok nyampekno nang umate, maka diarani nabi dan rasul.
Ketambahan rasul iku krana gelem nyampekno. Nek gak gelem nyampekno, mek ngamal tok tapi gak gelem nyampekno. Menungso dikai hukum syariat Gusti Allah, ngamalno hukum syariat iku tapi gak nyampekno nang wong-wong, iku nabi. Tapi nek nyampekno nang wong-wong, nyampekno nang ngene umate, maka diarani nabi yo diarani rasul. Dadi nek nabi iku belum tentu rasul. Nek rasul pasti nabi. Soalnya rasul itu ketambahan nyampekno hukum syariat. Dadi mboten mek nrimo syariat, ngamalno syariat, mantun ngonten mboten mek ngono tok tapi sak nyampekno nang umate. Nah, itu diarani rasul. Tapi nek nabi gak kudu nyampekno. Sing penting nrimo hukum syariat saking Gusti Allah. Mantun nrimo hukum syariat saka Allah ya ngamalno hukum syariat iku senajan tok gak ngejak umat, gak nyampekno nang umat, maka itu pasti nabi. Iku nabi, cuma saiki wis gak ono nabi, soalnya penutup nabi Kanjeng Nabi. Dadi nek jek ono sing ngaku nabi, aku dikai Gusti Allah hukum syariat. Dadi sampean dikai hukum syariat anyar. Sampean gawe hukum syariat anyar. Aku dikai Gusti Allah hukum syariat. Salat iku biyen zamane Kanjeng Nabi 5, tapi aku dikai Gusti Allah hukum syariat anyar kabeh itu ketambahan loro. Misale aku dikai Gusti Allah iki tak amalno, berarti aku iki nabi. Ngono gak? Soale wis gak ono nabi. Cara pengertiannya nabi ngono zaman biyen. Tapi nabi terakhir Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi umpama ana wong dikai hukum syariat ambek Gusti Allah sakwise Kanjeng Nabi Muhammad gak iso diarani nabi. Iku nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad penutup nabi. Jadi nabi ku sapa? Ya menungso sing dikai wahyu ambek Gusti Allah rupa hukum syariat, ngamalno wahyu iku mang, ngamalno hukum syariat iku mang. Ha iku jenenge nabi. Dene gelem nyampekno utawa diperintah nyampekno sehingga nyampekno nang wong-wong, maka diarani rasul. Dadi nek nabi ku belum tentu rasul, nek rasul pasti nabi. Wal makna lan utawi maknane iku yunsyi'u nyukulake apa makna, iku yunsyi'u nyukulake apa makna as-sholata ing rahmat takdim wassalama lan keselamatan. As-sholata ing rahmat soalnya mang disandar nang Allah, wassalama lan keselamatan alaihi ing atase Muhammad. Berarti rahmat dan keselamatan dikekno Gusti Allah nang ngene Kanjeng Nabi Muhammad. Wa Muhammadun lan utahe Muhammad, lafat Muhammadun iku alamun alam, iku alamun alam mangkulun kang den nukil tau kang den pindah, mangkulun kang den nukil tau kang den pindah minismi maf'ulin saking isim maf'ul al mudha'afil aini kang mudha'af ain fi'ile, kang mudha'af ain fi'ile. Wa nabiyyu hali utawi nabi, wa nabiyyu hali utawi nabi iku badalun badal, dadi badal minhu sangking Muhammad au atofu bayanin utawa dadi atof bayan alaihi ing atase Muhammadin. Dan lafat Muhammad iku lafat Muhammad sing nang ngene kitab niku wau, nang ngene Fathul Qorib kan ana Muhammadin an-Nabi. Lafat Muhammad iku alam, isim alam. Muhammad itu isim alam. Soalnya dipakai untuk nama. Cara Muhammad bentuknya mufrad Muhammad, tapi isimnya isim alam, isim yang dipakai untuk nama. Itu jenenge isim alam. Lah Muhammad niku isim alam mufrad. Mufrad itu kan biasanya masdar kan biasanya mufrad. Tapi mufrad iku mang dijupuk sangka isim maf'ul. Dadi mufrad iku isine iso isim fa'il, iso isim maf'ul. Mufrad niku lho, kadang ku ana mufrad utawa masdare utawa isim mufrade iku rupa isim fa'il. Kadang isim mufrade iku masdar tapi sangka isim maf'ul.
Kadang ngono mufrad iku masdar tapi rupa isim maf'ul, dijupuk dari isim maf'ul atau dicetak dari isim maf'ul. Kadang mufrad iku bentuk masdar tapi dicetak dari isim fa'il. Bedane ndi nang maknane utawa nang bentuk lafate. Kayak nek Muhammadun iku isime bentuke mufrad. Tapi isim alam. Lah kok isim alam? Alame alam asma karena dipakai untuk nama. Makanya diarani isim alam. Alam kan macamnya akeh, ono alam asma, ono alam kunya, ono alam lakop. Nek lakop julukan, nek kunya ya kunya, nek alam asma ya jeneng. Nah, itu termasuk alam asma bentuknya mufrad. Mufrad tapi sangka isim maf'ul. Maknane nek cara dimaknani Muhammadun wong kang den puji. Ana dene iku berarti isim maf'ul. Tapi nek wong kang muji berarti isim fa'il. Jadi Muhammad itu iso dimaknani wong kang den puji, iso dimaknani wong kang muji. Nek wong kang muji berarti sangka isim fa'il. Tapi nek wong kang den puji berarti sangka isim maf'ul. Bedane nang ngono. Jadi mufrad itu kadang dicetak teko isim maf'ul, kadang dicetak teko isim fa'il. Bedane nang dinang maknane. Dadi maknane sampean maknane ini piye? Soalnya kan beda. Wong sing memuji ambek wong sing dipuji lah beda sih. Wong sing memuji jenenge isim fa'il. Nek wong sing dipuji jenenge isim maf'ul. Nek isim maf'ul tandane iku nek maknane ana dene. Den. Kaya doribun wong sing mukul. Nek madrubun wong sing dipukul. Nek doribun isim fa'il wong sing mukul, tapi madrubun isim maf'ul wong sing dipukul. Lah iku biasane gawe bentuk mufrad biasane kadang-kadang. Nek kaya doribun kan wis jelas isim fa'il. Soale lafate wis nuduhno isim fa'il melok wazan fa'ilun kan. Tapi nek madrubun kan wis jelas isim maf'ul. Soale lafate melok wazan maf'ulun kan. Kan wis jelas nek iku. Tapi nek bentuke mufrad utawa bentuk masdar, bentuk mufrad utawa bentuk masdar, iku biasane kan kadang kurang jelas. Bentuke iku mufrad. Lah mufrad iki lho isine iso isim fa'il, iso isim maf'ul. Tapi kok bahasan nang nahwu waktu iki pelajarane gak pelajaran nahwu asine. Pelajaran fikih kan iki. Cuma iku diselingi ana bahas nahwu sorope titik. Wes tak terusno. Tutuk ndi, Mang? Tutuk minus maf'ulin. Wala alihi. Maknane teko wala alihi. Nek lafat an-nabiyyu kan iku mang nyerangno Muhammad. Nek lafat an-nabiyyu iku tarkibane iso dadi badal, iso dadi atof bayan. Tadi kan Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad an-nabiyyi. Rupane an-nabiyyi kenek nek dimaknani sing ngomong nang dhuwur mang lho. Kan ana mantun Rabb sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyi. Muhammadin an-nabiyyi. Dadi an-nabiyyi iku oleh an-nabiyyi kang dadi nabi oleh, rupane an-nabiyyi nabi oleh. Tartibane oleh sampean dadekno badal, oleh sampean dadekno atof bayan. Yo oleh sampean dadekno naat. Nah aku mang narkibe dadi naat. An-nabiyyi kang dadi nabi kan naat. Jadi tarkibane bebas lah. Sampean narkib model apa ae sing penting sesuai kaidah. Dadi meneh nek maca sampean gak kudu maknane padha ambek sing tak waca. Ya gak kudu maknane padha ambek sing misale sampean nembele gawe kitab makna pesantren misale, utawa nembele gawe maknane kancane misale. Dadi gak penting sampean niku padha ambek sing tak waca gak penting. Sing penting sampean maca nek iso tanggung jawab ambek sing diwaca. Dadi macamu iku nek iso nek maca meneh iku diwaca arabe sik baru dimurati. Aja langsung diwaca kabeh terus dimurati. Jadi nek iso macane per lafaz oleh, per kalimat ya oleh. Sing penting nek iso sampean ero. Sing sampean waca ambek sampean murati lho sing ndi ero. Jadi misale wasallallahu ala Muhammadin sakmono tok. Dan semoga Allah memberikan rahmat dan keselamatan kepada Muhammad. Jadi sampean ero titik-titik ae maca lafate. Ojo langsung diwaca kabeh langsung dimurati. Ora boleh tak takoni sing kon murati mang lafat endi? Nggih duka. Dadi karepe ku sampean ya karo sing diwaca, karo sing dimurati. Per kata luwih apik. Wasalla, wa dan sholla
memberikan rahmat misalnya. Tambah apik tambahan nek iso ngono. Gak apa-apa per kata oleh per kalimat oleh. Cuma nek per kata kan boleh pemahamane engko rada angel. Per kalimat rada gampang pemahamane. Sing penting gak kabeh diwaca Arabe sik, mari ngono dimurati kuwabe. Dadi nek murati dadi mantun sampean tak kon maca misale yo. Wacane ket sakmene sampai sakmene, misale kon maca. Wis iku wacan diwaca sret, wis sakmono ae. Ah engko mantun-mantun sing kedua wis muratana. Lah muratani diwaca Arabe sik, aja langsung dimurati. Tadi cek ero dimurati sing ndi. Tadi mau wacan Arabe terus baru dimurati. Wacan Arabe baru dimurati utawa diterangno lah. Sing penting wacan Arabe sik baru terangno. Utawa wacan Arabe sik baru muratana. Wis sakmono ae, gak usah takoni. Tak ambil ditakoni barang. Tapi kalau nek waktune jek dawa tak takoni yo. Jadi tak takoni mbok nahwu sarabe, mbok hukume, mbok pemahamane. Sing penting sinau lah. Wong aku karepku ngongkon maca sampean iku cek sinau kok. Soalnya aku kebiasaane santri Darul Hikmah utawa Darul Dakwah misalnya. Kayak santri dong maling lah. Kebiasaan iku gak koyo pondok-pondok nang Lirboyo taploso tapi intune. Pokoke ngajine pendak pas wayahe ngaji buka kitabe. Ha iku wis dadi adat ya wisane. Dadi buka kitab lho pendak wayahe sekolah, wayahe ngaji. Mari ya ditutup. Wis, belas gak ono dibuka. Nang kamar lho, nganggur-nganggur rek buka kitab pun gak tahu kan sampean. Makanya tampon maca iku karepku cek dibuka kitabe, cek sinau maksudnya. Wong segala turun. Sampe mulai ta. Cek turun lah iku mau gak istirahat ta beli. Wong bel istirahat ta bel mulai wong. Istirahat kan ya. Mulai nih lah 8:30 sih, tak jam 09.00. Saiki cek 20:18. Berarti kan durung ya. Tak tambahi. Wala alihi lan ing atase keluargane lan ing atase keluargane Muhammad utawa nabi, sampean rujuk nang nabi kenek, sampean rujuk nang Muhammad kenek. Atau hirina pira-pira kang suci kabeh sifate alihi atau hirina pira-pira kang suci kabeh. Wa hum hale utawi alihi atau hirina iku kama pola, iku kama kaya keterangan, qalahu kang dawuh ing ma, qalahu kang dawuh ing ma, sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Aqaribuhu ya pira-pira kerabate Nabi. Aqaribuhu ya pira-pira kerabate Nabi. Masih sama tarkib dadi khobar ya gak apa-apa. Tapi tambahono utada. Utawi alihit tahirin iku aqaribuhu ngono ya oleh. Utawa nek gak kepengin tarkibane akeh ya langsung ditarkib dadi iku mang taukid ya pira-pira kerabate Nabi. Al mukminuna pira-pira kang iman, al mukminuna pira-pira kang iman min bani Hasyimin saking bani Hasyim, min bani Hasyimin saking bani Hasyim, wa banil Mutallibi lan banil Mutallib, wa banil Mutallibi lan banil Mutallib. Waqilalan den ucapaken apa sing diucapno ikhtarahu milih engkil. Wakilalan dan ucapaken kau usah apa engko naibul fa'ile engko. Wakilalan dan ucapaken ikhtarahu milih engkil sapa Nawawi Imam Nawawi. Apa innahum kullu muslimin sing diucapno lho, apa sing diucapno innahum kullu muslimin. Innahum stuhune alihit tahirina iku kullu muslimin saben wong muslim, Jadi saiki jelasno alihit tahirin keluargane Kanjeng Nabi sing suci kabeh. Jadi secara otomatis kan keluargane Kanjeng Nabi kabeh iku lho suci direksa.
Terus nang kono kama qala Asy-Syafi'i kaya dene sing diucapno Imam Syafi'i, keterangan sing diucapno Imam Syafi'i sing dimaksud alihit thahirin keluargane Kanjeng Nabi sing suci iku maksude kerabate Kanjeng Nabi sing iman utawa sing mukmin. Sing mukmin sangka Bani Hasyim sangka Banil Muthalib iku sing masuk nang alihit thahirin. Nang keluargane Kanjeng Nabi sing at-thahirin, sifate sing suci kabeh. Iku isine sapa? Isine kerabate Kanjeng Nabi, tapi sing iman sangka Bani Hasyim, sangka Banil Muthalib. Dadi nek sak liyane sangka Bani iku gak termasuk alihi at-thahirina. Iku pendapate Imam Syafi'i. Lah pendapat iku ana sing beda, contone Imam Nawawi. Nek mungguhe Imam Nawawi wakila, tapi pendapatnya Imam Syafi'i ambek Imam Nawawi cek kuatan pendapatnya Imam Syafi'i. Jadi Imam Nawawi mengomentari pendapat iku mang wakila ikhtarahu an-Nawawi innahum sing dimaksud alihit thahirin nek mungguhe Imam Nawawi iku kullu muslimin. Pokoke setiap wong muslim. Mboten kok wong mukmin sangka kerabate Kanjeng Nabi sing sangka Bani Hasyim Bani Muthalib boten mek khusus iku tok. Tapi pendapatnya Imam Nawawi sing masuk nang alihit thahirin iku setiap wong muslim. Antun sampean cocok pendapatnya Imam Nawawi ta cocok pendapatnya Imam Syafi'i. Nek sampean gawe pendapatnya Imam Nawawi nek setiap wong muslim berarti sampean niku termasuk alihit thahirin. Nek pendapatnya Imam Nawawi kan setiap wong muslim, sama lah muslim sih. Berarti sama keluargane Kanjeng Nabi sing at-thahirin yo. Aku nek pendapatnya Imam Nawawi, makanya pendapatnya Imam Nawawi dianggap lemah. Luwe kuatan pendapatnya Imam Syafi'i. Soalnya luwe pas, luwe masuk akal. Kan pendapatnya Imam Syafi'i kan wong sing iman, muslim sing iman sangka Bani Hasyim Bani Muthalib. Kerabate Kanjeng Nabi sangka Bani Hasyim Bani Muthalib. Iku sing termasuk alihit thahirin. Keluargane Kanjeng Nabi sing duwe sifat at-thahirina. Lah iku luwih masuk akal, luwih kuat pendapate. Wala Allah kaulahu lan menawa-menawa dawuhe musannaf, lan menawa-menawa dawuhe musannaf. Dawuh ing at-thahirina, dawuh ing at-thahirina. Wala Allah lan menawa-menawa utawi wala Allah kau luhu munai wala Allah qauluhu lan menawa-menawa utawi nek diterkib dadi mubtada menawa-menawa utawi dawuh musannaf dawuh ing at-thahirin dawuh ing at-thahirin iku muntazaun kang den alap iku muntazaun kang den alap diambil min qaulihi dari saking min qaulihi saking dawuh Allah min qaulihi ta'ala saking dawuh Allah ta'ala saking dawuh Allah ta'ala dawuh ing wayutahhirakum tadhira ing dawuh wayutahhirakum tadhira sampean maknane min qaulihi ku oleh saking iku kan bentuke masdar qaulihi ku qaule ku lak masdar sih hine ku lak mudhof ilaine qaulihi ku lak teko qaulan asline iku kan masdar mufrad kan mufrad masdar iku iso dimaknani isim fa'il ambek iso dimaknani isim maf'ul nek sampean maknani isim fa'il munine saking dawuhe Allah Ta'ala itu berarti sampean nganggep qaulihi ku isim fa'il. Tapi nek sampean maknani min qaulihi saking perkara kang den dawuhake Allah Ta'ala iku sampean nganggep qaulihi isim maf'ul. Maksudnya qaulihi tercetak dari isim maf'ul. Nek maknani saking perkara kang den dawuhake Allah Ta'ala. Lah nek sampean maknani ngono engko tarkibane rupane wa yutahhirukum tadhira. Rupane perkara sing didhawuhna musannaf rupane Uyutahhirum tadhira. Tapi sama nek maknani qaulihi ku tercetak dari isim fa'il, sama maknani dawuh mboten perkara sing didhawuhna. Lah dawuh ing. Soale sampean nganggep qaulihi ku tercetak dari masdare isim fa'il dawuh. Kan dawuh ana sing dawuh, ana sing didhawuhna. Tadi koyo fi'il madhi ana subjek predikat objek. Dadi nek sampean maknani dawuh min qaulihi saking dawuhe Allah Ta'ala, dawuh ing wa yutahhirukum tadhira. Tapi nek sampean maknani min qaulihi saking perkara kang den dawuhake musannaf utawa saking perkara kang den dawuhe Allah Ta'ala kan Gusti Allah. Saking perkara kang den dawuhake Allah Ta'ala rupane kok tarkibane tadi badal. Dadi sampean seneng-senengan, seneng maknanine ya apa? Tarkibane seneng dadi apa?
Wis iku cara dasare alihit tahirin menawa-menawa dawuh musannaf. Menawa-menawa dasare iku teko dawuhe Gusti Allah wa yutahhirakum tathira. Makane ngekeki status alihi keluargane Kanjeng Nabi at-tahirina, pira-pira kang suci. Meskipun at-tahirina iku jek diperdebatkan. Iku isine sapa? Nek mung Imam Syafi'i isine iku wong mukmin sing sangka kerabate Kanjeng Nabi, sing sangka Bani Hasyim Bani Muthalib. Tapi mung Imam Nawawi, kok setiap muslim isine. Meskipun cek masuk akalan pendapatnya Imam Syafi'i dan luwih kuat. Lah iku lapo kok dikeki at-tahirin dawuhe musannaf, dikeki at-tahirin menawa-menawa iku dijupukno sangka dawuhe Allah wa yutahhirakum tathira. Makane dikeki at-tahirin. Kok gak liyane at-tahirin ya menawa-menawa dijupukno sangka dawuhe Allah wa yutahhirakum tathira. Wis sakmono ae, meneh sampean sinaune cek akeh-akeh. Padahal memang targetku itu memang mukadimah wis mari wis. Dadi benjing itu langsung pembahasan. Tibake kak sesuai target. Di sini meneh sampean sinau lak mek titik saya iku ya. Ayo, sampean hafalno nek perlu. Gak usah dihafalno yang penting muradine benjing nek muradi kok arabe diwaca sik ya. Sing kebagian iki lho. Ojo langsung diwaca kabeh langsung dimurati kabeh gak. Berarti mantun diwaca sih, mandeke tutuk endi? Misale nek aku ngomong gak mandek ya berarti wacan kabeh iku mang sing diwaca. Angko ketika murati per lafat oleh per kalimat ya oleh Arab sampean. Sing penting Arab diwaca sih baru dimurati. Soalnya nek gak dilatih ngono sampean gak ero sing dimurati. Sakjane aku murati ngene iki sing ndi ya lafate ya. Sing iki duwe makna iki lafate sing ndi ya. Engko nek kulino ngono, sama nek kulino sinau, kulino maca kitab, kulino murati kitab, cepet iso maca kitab. Soalnya kelemahane khususnya santri dong maling. Teori ini aku gak meragukan kok, sampean pinter-pinter kok. Cara diulang nahwu ya paham insyaallah. Diulang sorof ya paham insyaallah. Teorine lho paham. Tapi prakteke nang kitab sampean biasane sing kurang. Krono apa? Ya iku mang krono ngajine pendak pas wayahe buka kitab lho pendak pas wayahe ngaji, pas wayahe sekolah. Mari ngono ya dijarno kitab gak tau diwaca, ya gak tau dibuka. Makane sampean ketika dikokon praktek, padahal teorine wis ero. Tapi pas wayahe praktek jek bingung. Ya soalnya kurang kulino. Kulinakno engko insyaallah cepet iso. Jadi antara teori ambek praktek itu kudu imbang. Teori tok iku ya gak apik, praktek tok ya gak apik. Soale praktek tok nek gak ati ilmune biasane salah, biasane. Sama nek ilmu tok, teori tok tapi gak ono prakteke biasane bingung. Lah sing sampean alami kebanyakan lak bingung sih. Sama nek maca kitab kosongan misale, lak bingung ya sampean. Padahal wis tau belajar jurumiyah kan, wis tau belajar sorof kan. Sakjane jurumiyah ambek sorof, dua ilmu kan nahwu sorof. Jurumiyah nahwune sorofe gawe sorof istilah lughawi iku wis cukup digawe maca kitab kosongan. Nek sampean iso mraktekno. Teori kan wis tau belajar, wis iso kan. Nek sampean kulino mraktekno nang kitab, kudune wis cukup digawe maca kitab kudune. Apa maneh sampean ketambahan amriti maksud kan iku luwe pemahamane luwe dhuwur maneh. Ah iku kudune luwe lancar maneh nek maca kitab. Apa maneh sampean ketambahan kaya alfiyah cuma nang kene gak ono alfiyah kan. Iku malah digawe ngaran kitab asline. Alfiyah niku gak digawe maca kitab. Nek kelas maca kitab ngene jurumiyah ambek sorof wis cukup. Sing penting delok praktek. Maksudnya ojo teori tok tapi yo imbang ono ambek praktek.